Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya klik like, subscribe, and share. Pamirsa, nuwuhaken raos tresna dumateng tanah air, estu kedah dipun tindakaken wiwit saking tahapan awal. Nggih, kados ingkang dipun tindakaken komunitas sahabat kreatif ing sawentawis wekdal kala wingi. Ing pundi ngawontenaken adicara kagungan seserepan busana muslim budaya Indonesia wonten Harmony Exchange Jakarta Pusat. Adicara menika estu spesial sanget amargi ngrawuhaken rencang-rencang disabilitas. Wondene ugi maringi kalodhangan kagem nedahaken langkung kathah lan ngembangaken bakat saha kesagahan piyambakipun sedanten. Boten namung menika mawon, nanging ugi saged yasa sesambetan positif lan sami nyengkuyung antawis masyarakat umum lan disabilitas. Tentu mawon adicara kados menika dipun pikajengaken dados lelampahan kagem damel mangsa mangajeng ingkang langkung prayogi kagem sedaya peserta ingkang nderek ing adicara menika.